Mandura lakar ngades menganten tanpa pedah lagi ngaturi rawuh. Lenggi kalau sambun caos pemut iwat ini paduka angger pengangkah bisa awet pepajar coroba dalandi paman sungguni inggi monggo wanci sawetahipun kulaturaken jenengan dalandi coroba kanggung ngerambungi bab niki. Kulo gadah angen-angen anggen tuyudana ingkang kulo hormati lan para ing sami lenggah ingkang satu bagya mulya. Bab Semar niku sajake saged rubuh jati dirine le Nyemar. Nek menika mangke dipun reka dipun jontrot mawi bondo nalaripun ngaten. Kula napa kados pundi ngaten sowan dhateng lambe sireng maknanipun Semar pintrih prapteng wonten Ngastina mangke lajeng dipun sangoni pisan paribasan wong gedibal 29 loro saudan 3 sauruban menika yang tadipun jontret kalian arta
Sinten yang buatan kegi kalian nyatra. Kula kinten kok glinding ngoten mawon. Nggih, matur nuwun. Bapak Durna, monggo. Matur nuwun, pancing dipun paringaken dhateng pun bapak. Ngenten. Mboten kok jeneng kula menika ngentahaken pamanggihipun di Arya Sangkuniya mboten. Esu mboten. Secara tata lahir pancen kados mekaten. Duit niku kaya dene sekabeh. Ya terane kaya tembunge sing gampang ditampa segala-galanya. Namung nuwun sewu kita kedah menggali. Semar napa jeneng butuh duit. Mboten sangale konggen ini perlu Semar gawe duit saged. Semar nek pancen pengen sugih, aja menika wong trima dadi wong sugih ta. Lah mbok dadi ratu Semar saged. Mila kula kinten najan ta menika mangke dumugi kami sirem nggawa duit. Kali Semar kok diguyu niku. Nggih. Kakang Prabu Karna kados pundi? Boyong Semar utawi Mejahi Semar. Mangke rumiyin yai monggo dimelajengaken anggenipun ngendikan para sepuh rumiyin, mangke kula tak matur kantun kemawon. Nggih. Wula iki Kartawarma. Nggih, badhe matur. Kok Prabu Duryudana ingkang kula bekteni, para pini sepuh-sepuh aji sepuh ingkang sinuyudan lan kadang kula Kurawa ingkang kula tresnani mawon. Pertama-tama boleh rasamu ni ngono jangan lah. Apa butuhe ngono lah. Mak celemong muni kleru pisan. Ayo muni aku lo injak akan ngono. Injak cengelmu kuwi. Kuyayi basa ambil gedes. Ini ngaten. Semar mesti kenging diperikat demi meriki. Nanging carani pun. Cara nih Semar dindemirin. Ngelak mendem kan gampang digiring nyangen diwai. Apa-apa ya dicocok nih karo kesenengan nih. Beribun. Monggo Bapa Durna. Pangapunten. Sing diarani klambe sireng karo sing bangsa mendem ngoten niku le gething mboten jamak. Menika mangke dumugi mriku mboten wurung iso dadekke jalaran rengate rasa mrekitike batin cilik cuwa kang penggalih Semar malah mboten purun. Lho perkarane dadi lurang nggih. Perkara iso mbesak nggih. Nenek jeneng kan ngombe niku dekne niku sirikan. Ambo digawane pirang-pirang ewu krat niku mung malah diguyu mriko. Kowe waras apa ora? Mesthi ngoten, mboten ngoten kethak kendhasku lho. Niku mboten kasil lek modele kata manaka ngoten krana. Nggih, paman sukuni, monggo. Ngenten mawon. Kita sedaya gadah angen-angen, saiki ngenten napa. Gadah angen-angen pengin dimong kali Semar ngoten. Kira-kira Semar kok ya nggugu ta kira-kira wae njaluk pengin dimong ngaten kok nggugu angen-angen kula kados mekaten Kakang Prabu Karna kados pundi nuwun sewu Yai Duryudana kang kula hormati yen to kita mangke dumugi menika omong njaluk dimong karo Semar awake dhewe napa mboten kelingan nalika lakon wae purba kayun nggih lakon purba kayun kita pun nate dumugi mriku. Semar pintere ngomong para Kurawa ini kados pundi? Mboten purun. Selagine Kurawa panggah ndak genem wudu, kula kelingan niku. Selagine ra gelem sujud ning kok panggah ngucut, selagine ra gelem ngaji ning kok panggah ceki, dheke mlengos. Nen sewu. Nek ngangge cara njaluk dimong, pengalaman ingkang sampun gagal. Lanang-lanang gak nakal ini gobloknya ya rakyat ya dik pilih mbak orang pekara Semar ngelih mikir kok nganti kaya ngono negara ini dewi ini bayari wong-wong yang ini jane percuma ini becek duit semono miliar ini diwani Kang Jo, Kang Rin, Kang Jan, Kang Min, Yujah, Yurah, Yuton, Yunah ngono ini malah berhasil sing mangap-mangap ditulung ini panggah ketok yontunya ini ya kirate lek kowe piye yuk, lek cara aku ya orang ngono Semar kuwi iso tekan kene ngangge cara. Carane piye? Kon mimpin tahlilan mesti gelem. Kondang kanjing langit klap-klap katon. Lere kinjang-jang mawe gandrung.
sabarang katuluk mukir moyak mayek saking bias bali murlo marisa gandrung susang arisa kiporo anno yopa randre omong apa wih mengkulo kali adik kulo Gusti omong apa kali adik kulo mboten ngrembak werni-werni jenengmu sapa kulo kali adik kulo jenengmu karo adikmu lho Kamsinah Karyati omong apa kowe mau nggih namung omong klobot ngaten klobota sajaya nek gunane kowe mau ngrembug Semar nggih cara kowe piye Semar ini ingkang dipunwastani karo bangsa pengajian bangsa tahlilan menika remen karena tahlil menika lak maca kalimah pangeran Semar menika diaturi maca kalimah pangeran ini remen sangat mila saking menika mboten kok kula kalin di sini kersa pokok Semar diaturi diundangi tahlil mesti datengipun katimbang mboten lanang-lanang do goblok kalah harus tahlil do wow di sing dindemi apa kalah harus tahlil do panggah ombo cawidok nggo cah loro ten apa nggo cah loro kula namung gagas pamitipun iya ning gagasamu cemerlang monggo kula niki jane mboten perlu lajeng kowe gelem ora purun wah ajak ele sumuci suci kena tangi nebus BPKB nih lah cah loro nih lah nah harti ini mah mulur nalari untuk kata sampean bayari pirang-pirang konem tuh lagi dalam diganggu nekani Semar melora rambung ingah ini kuyon lora lere nih gerang-gerang hari muter ngerembuk wedoan gajeng irai lo nek Semar wis tekan gini lah kersani pun badi dipun tak patah ini nek Semar mati Pandhawa tertentu bahar cures pisan lagi dipun muliakan dipun pinarakan wonten babut ngaten ku ya sarate kabeh sing padha salaman kudu ngambung tangani Semar ngaten redeki rasa dimulyake lino pangendani diperanjap gaman ini kemungi kata pejai timbangan ini dadak jeng dingin ini es wong lanang bel gede kakang Prabukarno wonten dawuh tindak dateng lami sireng wigatosipun ngundangi Semar kontahlilan yang ngasino mbatel langsung jadi berikan itu Bye.
jlewar ngawur. Sengguni. Nen pangan di kaya jauh. Kurawa tikandi parapteng kelami sireng. Toto coro tan prabido gagasani calurui. Ngetos? Nge. Bobo Durno munggah sanggar pamujan. Nge. Beting ganti langir kalau meminta sing batara mungkin sembah tengkang sinetio. Arto marmo. Wonten mangan jauh. Bubar ke kang bodo lenggah. Eh, betul langkung isaken. Kalilan madal pasilan lir bendiah temanten binayang bayang buat-buati ngurmati merang kakang Pragarno pasti makan lak bubaran. Thank you.
Thank you.
terus. Mawut kangkat trajang
ana wadya sanggap kapara on perang kang obro marakoto kae nyoto gaki re kawe kage ajenge prakuto wandah bolo ayo bali kok mundur pripun kalilane abdi cuma dong dawuh serana maknane bola bali jeneng sowan yang asli nang pungkasane swasana bening dari budak swasana udar dari ruwet lha inggih sebabipun sing tak gumuni saiki dosane Semar ya apa to Semar kok nganti tegel-tegele pukulan Bathara Guru paring wangsit yang Duryudana nek pengen jaya kudu iso mateni Semar inggih lajeng Baladewa dipunduti dalandi cara apa sing diliwati kanggo ngungkeh patine Semar inggih kula pitados njenengan mriki mboten kersa inggih Prabowo. Sereme ning kethok malah. Wah. Wow. Perlu wonten dawuh lho. Tak entengke lolos saka madaning pananggilan katimbang melu ngreka daya patine Semar. Ayo konsing suena yoto tumuli balik balik Mangir rumit Kosek Kangen bojo raka ruwan as Make gotri neng saudi gawe sanggit entendae ngentah-ngentah ya tekan lho mangiru lho
Angger ruwet. Ampun keseso dawuh ngaten lho. Angelo nembang kangen bojo alam litan lak bot-botipun nyelimur penggalih ndika. Mresani sampun ngantos sepotong potong. Sing genep. Niku pomo teko bengi, niku nggih bingung oleh-oleh modele awake dhewe niku. Mila nggih mboten jeneng mokal wis saking panggul bidal ke jam 09.00 enjing. Mas Mujoko ale kula gematine ra ila-ila. Nggih, aking mbaran non. Saniki Depok mriku. Ngaturaken gemenuwun pembiyantunipun biyanipun Bapak Wakil Bupati. Yanipun Pak Kolik najan sampun jengkar ewadene ugi sampun kepareng partisipasi lebetipun mbantu anggenipun ngawontaken inggih menika Istri Gusa. Ingkang wonten baran lho. Ta wonten dawuh. Ayo bali mangi rumiyin. Apa? Kundur nggih saged. Ning bab ancamane Duryudana niku Kiai Semar ngertos menomboten. Ora ngerti. Wis apa sih Semar kampe sireng dadak. Nek cara kula kanjenge. Napa mboten langkung prayogi jengan nika tindak dateng lampe sireng bab niki dibocorke mriku. Kelakuane kula lha nggih. Ngibarate wong arep ditekani tamu ini wis sampun siaga saderengipun nganten. Apa yo ngono ya to? Kula kinten reogine kados mekaten. Ning kula kekali mboten sah tumut, menika men ngetok-ngetoki ambak mekaten kemawon jeneng ndika kula suwun kanthi lampah sesideman. Ngono ya to. Kula kinten langkung prayogi mekaten. Ya. Kowe bali matura ibumu aku nginep ana klambi sireng ya. Oh nggih iki lho. Aku tuh ngerti coro ojo ditinggal kapi badan ketimuran. Aku kekeri yang sama koyo sing eling eling iku budaya. Ngerti coro ojo ditinggal kapribaden ketimuran. Aku kekeri yang sama muda saingan milik bapak-bapak iku budaya. Yo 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 and Ewa aku
Yus. Sing gedhe pangapuramu kang mas pepujanku jantung atiku sambung kumpung wanci dalu ngrupi Enggih. Judulnya apa kuwi? Judulipun sambung wanci dalu. Kuwi jane mek perkara HP, Mas Kare. Sambung wanci dalu angon lena. Iso dadi langgam. Enggih. Nananana. Kang Mas kang mrati sakti. Masuk ora, Gong? Rasane langgam sambung wanci dalu piye, Gong? Rasa takon angku. Oh, sik to. Nyawa to. Ora semangat sebab e nur ndene. Sik to, cah iki arep bayi, nyawa to. Mesti kaya kowe iso. Nyapa? Iya. Mendah boyo nyentu situ kurip lan atiko mesti bago mulyo jur lahir putri selestio terus bisa sokang wesrono karo HP niki akhire rekamane lakon rabine Kamajaya ndak dadi. Mergo ndak layak jual. Ya, Gong. Penye lho. Ih, pokoke aku wis ra semangat lara lek Dik Nur. Sate le awale panati ora ilo. Griwa Subali. Wah iya. Sing kedepa sing gede pa ngapuramu kang mas papujanku jujur
dalu nurupi dosarimu kelawan karmamu. Sambung kok wanci dalu truk gini awan konangan iya, niku mawon ngenteni lenane kanan sirep swasana sidem kayon wacanen cara wenteh nggih Justina sing gedhe pangapuramu terus Kang Mas pepujanku iya yeah. Jejantung atiku lek wong wedok lek kadung matri cinta nyang wong lanang ora kono ora kene padha kok jantung hatiku terus sambungku mung wanci dalu awan ora wani ngrubeda sarimu kelawan garwamu nah jane yang ngerti le jane yang ngerti iki kok lek tak bel mesti tukaran karo bojone iki jane ngerti ning ora kena diimpet lek iki jane nyapa ya gong mbuh kenyih menawa Kang Mas Kang Mra Titi Suatu saat ya ora kabeh.